terima. Asik. Kepirek bos, hingga kepirek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita ada kegiatan. Iya bos. Kamu kalau cok dulu. Oh, lo wis blojok lo. Orang udah. Iya ya. Udah. Ini Mbak Sita mau. Oh, pada orang metu kok. Pun apa ya, Bu? Lah itu ramlak burin ini. Oh, no, madu krono. Kapan apa ya? Apa buat coro? Boncoro, Bos. Ya apa we? Batak. Batak. Kadang. Teko, emang urip. Batak. Berapa? Oke lah, udah mau urip. Oke lo. Kok kalah. Apa tadi ya? Wes mati. Truk. Udah. Oke, jadi hari ini kita mau Nyale. Oh. gerak lumut. Poece jadi. Jangan gitu. Nanti Rasa jarak nyale. nanti tak tahu. Diomongin dong sore baterai kesel. Lah ayo. Kok malah suwi ini betul. Hari ini cuaca mendung. Cuaca mendung, Bos. Hari ini mendung. Hari ini cuaca mendung, cuaca padang tapi ya tan. Cuaca mendung nih betul. Hari ini kita akan mencari. Oke guys, jadi kita hari ini mau mencari lumut untuk buat pakan nila yang baru kemarin ditabur. Mudah-mudahan nila yang ditabur kemarin bisa menjadi lebih banyak, bisa berkembang, dan kita harus menjaga ekosistem biar terjaga, alam tetap lestari. Halo bos. Oke, kita rokok dulu. Kalah. Ada ono ya, gelaladan. Lumut. Dumureng kesel kok. Kesel kowe mbok jarak ae kok. Piye to iki? Tapi sune peran. Heeh. Bu. Gara kana kabar. Nggih. Ora, Nek. Bener-bener esuk kasa kabar kok buat iki. Kita kedatangan tamu kok luar pulau, luar jangkauan. Saya urip kapal lah. Kamu udah diundang ya toh. Uripmu saiki nanti. Ini ada sih rong par ya? Apa? Nemu das. Sakit. Engko apa? Ngene sapa? Yo. Nggone Tia sapa? Nih. Malah ngajak. Lho wis. Aku udah nenggari nanti kan ngono. Ning ndi? Ini udah nyari. Toh ya belum atas gitu. Ning iya apa? Ya aku ora rongko. Alah. Mati lampu. Wis ganti. Ya ora. Ora. Mati lampu nang omah aku. Bengi? Heeh. Mati lampu kene kawan kok. Mau tumpuk. Apa ya kelon yo? Akar meli asu ya. Nyetan ya pas. Apa jadi iki yo? Nanti kuliah ngomong iki deh. Yo nanti kita busae. Kita lupa. Iki lho. Jadi aku lewat karena Mas Arni, ya nanti bala. Orang yang ngomong, asune tos ramah nih, nggak we asumu kayak kandang. Lah mendem. Oh iya dipimplak kowe mulai. Aman. Bangun mbok dol ayo. Salah. Loh, Oban jeneng omah kok. kamu pasang. Unine ngono ini didol ngomong didol. Supet apa? Supet tanggane kuwi. Lha padha. Ya kualitasnya apik kae to karo kuwi kaya ngono kok. Delok to kae. Kuwi ki orine to yo.
Sing ndi? Kuwi kaya ori ya. Ya ori. Ini. Dang ya kok. Kalau dia lho kae. Lah. Iki Lah. ora supet. Lopo? Iki pakem ambrol. Raker wi apa to, Cuk? Nyun-nyun. Sepenake? Ya nek sing mlaku ya tetep pena wong Iki meneh perkara ban ki halus ki lho tiba-tiba kagem flat. Kak. Seneng. Ora ban mbok dol apa ning ndi? Nang omah. Kemarin ngomong derane. Topo. Purbayak. Ah, bidan nih. Ban omah kok. Ngene lho. Aku derane jane kon genteni ban Rio. Alah, asu kae. Kata, "Bro, ban nang omah kok." Bodol to. Ora. Ana ban didol. Iku Ayo selalu. tadi bane. Kalau enak nang pojok. Lah ya apa pasang? Dia mau kuwi nang sedeng kok. Supet ya. Supet ku padha yo, menanku yo padha. Tetapi kan Ayo jigo ning bengkel diketokno supet we. Supet iku lho. Kira kesok. Siapa nang mugone bengkel? Bayi diketokno supet we diketokno. iki sih repot, Mak. Repot apa jagung wis entek kok repot lho. Entek rumah samu to. Kene bram-bram bengi cuk lah atusan. Wah, terusan Bos. Kok prayawan bengi, prai bengi, sore enggak wit nek. Wis sekokmu 500 cul ya. Sekok. Piye? Wes anu 7,5. Itu sekat. 7,5. Itu setengah wi juta. Iya. Juta tak tetek tak gebukno kowe wi to sekok. Sak montore. Ora iso aku butuh sekok tok. Buah kok tak Supet iku padha. Padha. Dawane malah do iki Nah, ketok. anyar iki telah anyar iki. Ya. Itu anyar. Lho, anyare kuwi kok. si anyar. Lho supet yo paling si gilap kok ngono. Oleh supet. Oleh supet. Bisa bajingan ngono iki. Supet sekok. Engko terus apa neh? Sekok 1,5 lho iki. Nah iya. Endi? Iki Bisa 1,5. iya iki komplit plek aku nyetel ke dikam lho. Ya 1,5 cok wi. Berarti beneran aku no rasa bubut. Nemen. Lah kowe tuku kuwi ala lantek duwe akeh. 1000. Iki aku gak cukup iki aku mbelano iki sak iki teh komplit plek anggone repo wi wis kono sapa ben gak rubah wi karo dikam wi. Dino wi ben gak sampe ngilangi benakna aku. Ben gak ruwet omongan. Lah Ya, bubut iya. nang aras dino. Omonganmu. Bubut suwi, bubut kuwi nyetel kabeh, bubut kuwi ra iso anu. Kowe nek bubut kuwi gak cukup sedino. Lah kuwi nggon cakram kan jajal. Cakra sembah kabeh kuwi rubah kabeh mbiyen plek. Sampai repo kuwi gak rubah. Lah sing nguri dadi nyetak kok apa-apa dijalu. Sikok ngguri aku san. Kowe telusurane ning sikok ngguri aku, supet kuwe. Apa lho motor kuwi. Lah nek motor kuwi kanggo gawe. Mantap kalau yang training dan rono ngalana. Iki aku anu bos apa kuwi arep mek lumut iki liyo teko kuwi jenenge supet sepatu iki supet iki nyapo. Lumut iki. Lumute ayo melok ke lumut. Kenapa? Ya dipangan to digodhog. Iki komplit lho yo ki nek komplit iki engko nek Kuwi Cilarangan iki nih to, kompone gitu. Ya wis tepat. Iki tepat, iki tepat. Larang. kuwi rarane 100, Mak. Cul. Wis atus, Cuk. Ora mbok pasang apa arep bodol? Engko modho malah Pasang to, gijep betul, no. gitu. Tengeri wi. Kae wis kok ngono kae tengeri. Ya tak delok iki engko nek jarak 3 dina kok ora nek pasang berarti didol. Salah. 3 dino jatane iki, wi pol suwe. Ya wong ban wis ditukokno loro. Nyapo gak dipasang. Nganggo ban halus. Kayak guntek, tantek. Ya pengen tanah banyak katok kan nanti. Seneng gue betul. Nek dalam gak melok. Iya iya aku Kalau ngerti. nyumpel wi lho. Yo Mergo- resik. Mergo kan dia engineer kan halus to. Mm-mm. Jadi ragam kelet. Ngono kok. Enggang. Oke bos, jadi iki Rio Rene kuwi njaluk supet sing ngonanku digawe di Wes pasar. ayo. Ganti ngene Rio. Ayo. Engko bane benar dipasang. Soalnya ini gulane angel iki sing ngedos terus. Ora tau prai iki duite akeh.
Iku sampean bar ngedes jagung. Tumpakane kita wis malih. Heeh. Tenan. Saya ki ngedes ya sewengi lho. Kono nek ngomongi 400, 500. Sewengi. Tapi motor kaya ojo. Aku turu bareng. Ada apa tiga turu? Aku cak ayo. Bagiannya ngedit jungle. Lho. Omonganmu lho. Kowe malah karek ketok gulu tok bareng. Ada iki kudu wong kuat ae to. Wong kita melek wong pelakone iki Turu jam 11 ngono. Barang saya mulai agar enggak ada tau. Ping piro kae? Udah jam itu mulai asno. Oke. ngono kuwi. Besok kalau ora itu bengi. Yo yo. Besok mulai pendak subuh kae lagi mulai. Rupane double Oh, changer. mati Soale ditarget biasane ngedel. Nek misale tinggal di-rate kudu Belar. ya. Aman mentolok kok. Kalau bahan kudu untuk kan ngomong ini. Mentolok aku kumpul kan tas mereka mulai. Enak seminggu no. Seminggu ya bisa. Oke Mas, jadi kan oke, kontennya udah akhirnya makanya pakai sekian dan terima kasih. Ikutin video-video berikutnya. Tetap asa, sampai tetap sehat, ganggu untuk kabeh. Masuk. Panjang rezeki, Rezeki lancar. sehat selalu. Rapi. Jadi Sing ora duwe bojo ndang mana. ngomongane lho sih. Tunggu gua kayak sing ngurung di bocor ora rapi sing di bocor kata. Oke, ngono ae. Absen hari ini. Terima kasih. Baik, sehat-sehat untuk panjenengan. Tetap asa. Salam. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo.